bakso Solo Urat teng pundi? Niki Manyar sap Manyar Tirtomoyo. Manyar Tirtomoyo. Sak bungkus pinten nek sak bungkus sak? Nggih. Wow, guys. Nice guys. Wow, guys. Ibu naminipun sinten? Bu Edi. Bu Edi bakso. Guys, very good guys. Wow, yummy. Mboten rugi sadi sak monten. Nggih mboten, untung sekedhi penting lancar. Sing penting lancar. Niki Bu Edi nomor teleponnya. Ayo makan, Bu.